Masuk. Piye to Mas Narto? Mas Anton piye kabare? Alhamdulillah. Kae. Lahane ekstrim kabeh iki.
Masuk. Piye to Mas Narto? Mas Anton piye kabare? Alhamdulillah. Kae. Lahane ekstrim kabeh iki. Iya lolos ya, tak kori jos iki. Aku gagas nek iso ora yo rampung ora tibae yo. Nek jero sing kono iku mau. Pawang iki yo pawang jos iki kok. Thank you Mas Anton. Iya, sama-sama.